Nah, guys, iki arep OTW yang titik penjemputan meneh, guys. Iki posisiku enek terminal Wonogiri. Nah, titik penjemputane iki nambangan kon patung macannya mlebu ngiri. Go. Ayo, guys, gasik. Wah, kayak wis parkir do mampu enek ya do. Urung enak wis do parkir kene. Wayah jam piro mangkate. Sik sepi ya ini terminal ya, Mas? Piye? Terminal aja nih sepi. Iki esuk ro. Ya, Mas. Lambengi ra mantuk ya turu kene. Iya. Iki aki metu terminal Wonogiri, guys. Wah, akeh Wis akap lagi teko Jakarta ya lho. Jakarta. Rajek Retomoyo. Kuwi mantuk ade mangkat ya, Mas. Yang kuwi mangkat neh lho. Nek wingi yo mangkat neh. Kinganan ya, Mas? Nganan. Engko kayak lampu merah ngarep kae ngiri lho. Lampu mana ya? Yo kiri pre, Mas. Oke. Ya. Oh, kon patung gambar wayang lho. Iya. Iki teko lampu merah Krisak ya, Mas ini. Iya, terminal Krisak. Gua ngiri. Di terminal apa patung apa jenis Mas ini? Patung Buddha. Patung Buddha. Yes. Patung Sing lagi yang ono sing wayange kan iki to lho. Nah, wayange kan iki kayak ngono kae. Patung wayang. Iki sing lamane jarang rene. Lah enek gambar wayang kuwi wis kena tekan Wonogiri ya, Mas. Iya. Yes. Selamat datang Wonogiri. Nah, engko disambung nek wis meh ngiri teko patung macan do. Oke, Mas. Nah, iki teko lampu merah ngendi kene iki lho. Selogiri. Selogiri ya lho. Heeh. Saiki simbole kayak ya patung ya, Mas ya. Tugu apa patung, Mas? Apa kuwi jenenge? Nah, kae. Nah, iki cek majune kurang luwih 5 kilo lho. 5 kilo, Mas. Nah, kayak ngiri lho. Nah, ngarep iki wis meh teko patung macan iki. Nah, Ya, pas ngono iku kuwi, Mas. heeh. Kae dhewe sing lurus. Lurus. Nah, patung macane kae. Iki Trabasen ya, Mas. Angko kon enek wit asem jare ngiri ngono. Wis dikai Sherlock lho. Wis dikai Sherlock iki lho. Ora wis meh cedake kayak telepon. Iya, Mas. Panitiane. Kayak mesti kon pit mlebu kae lho. Iya kita, Mas. Ngarep iki. Kayak kon jalan cor iki wis. Gawe tasmen ndi ta iki? Nanti biar tas apa ya, Mas? Ya wis tak telepon sik do. Oke, Mas. Oh, wit aseme kae lho, Do. Oh, iya. Yo, sing wis tugel kae wit asem kuwi. Oh iya. Lagi ngiri iki, Do. Oh, iki ya, Mas. Ngiri. Mas. Wit aseme bae tugel kae ya, Do. Ora ketok. Ora apal, Mas. Ora tau lewat kene mere ya ide iki. Oh, akeh iki. Iki lho adene. Heeh. Gua nek kita lah ya penak. Ombo iki rada anu. Ombo. Timbang iki. Iki mlebu. Siado, Mas. Mlebu sekilo. Kilo. Ora ada, Mas.
Desane ngendi iki, Do? Dusun Nambangan. Lah iya Gadungan Nambangan. Nambangan. Lah iya. Gadungan Nambangan. Nah, iki dalan Protelon iki nganan, Do. Nganan iki, Mas. Oh, nganan iki, Do. Oh ya. Oh, Nganan iki posisi Jember, Mas. cor itu. Cor. Aman, Mas. Nah, iki wis tekan tuku apa itu? Ngadipiro. Jaten, dusun Jaten, Do. Iki wis meh teko, Do iki. Karek cedak ya, Mas. Oke. Karek cedhak. Cedhak iki, Do. Kurang setengah kilo. Iya, urung. Apa, Kilo 500 Jenggon? meter ya. Cah cilik-cilik ya, Do. Madhek ya, Do. Ya udu. Ketoke. Udu, Do. Itu, Mas. Iki mlebu rono itu. Oh, parkir kene sik tekok, Do. Wis parkir kene sik, Mas. Iya. Tekok sik, Mas. Heeh. Timbang Mas. Nah, Yes. iki titik penjemputane kene iki, Bro, iki tak telepon panitiane we ben dijengkok.